Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Syifana Dila Parahita saking kelas 12 MIPA 3, nomor urut 3 doso gangsal badhe nembangake tembang Mojopat Pangkur laras pelok padet 6. Sekar pangkur kang winarna lelabuhan kang kanggo wong urip ala lan becik puniku rayoga kawruh ana adat waton puniku dipun kadulu miwah ingkang tata krama den kasti siang